iki bocah gendeng ngono. Lah kowe iki anake sapa? Aku ora ngerti, mulai aku takon karo kowe. Bapakku ki sapa? Ya ulun ora ngerti. Dewa kok goblok iki. Kowe dewa? Ya jelas dewa ta. Sandangane necis kaya ngene kok. Lho, nganggo sepatu lho. Necise kaya ngene kok ora dewa ki piye kowe iki? Lah kowe iki sapa, anake sapa ya ora genah ta le. Malah tekon bapakmu sapa? Lah aku ki sapamu. Aku ora ngerti lah ya. Kowe ora ngerti bapakku, ora ngerti taboki wae. Selamat. Bapakku sapa? Bapakku tabok. Ah. Bapakku sapa? Sinuwun. Piye Pate? Mboten beto sinden kiambak. Ora sah sing-sing. Ora apa-apa Pate.